Niki cengkok terlena nggih. Panas udan aling-aling caping gunung. Kurang ajar. Wah, kelangenane Mas Jati nggih ngeten niki. Apik. Siji tadi niki sing ngajari teng Bandungan nggih Mas Jati niku. Niki. Nggih. Ning cengkok ngeten niku awis-awis lho Mas. Nggih. Menawi kula betul nyuda minjang kula kenalkan. Aja ngisi-sini. Niki Kok mbok gawa nang Yogya wong cengkok iki malah cengkok sing kudune mau ora disetremin kok. niki ngendikanipun Mas Jati niku cengkok pring surat nggih Mas Jati. Aja sia-sia jenengan iki kok ya. Niku dadi anu nek penalaran cara sakniki cengkok gaya vibrator. Lho. Vibrator sing entek batune dadi mandek grek kolu. Sing kaping ngertos ki mawon. Kaping. Monggo Mas Haris. Boten. Ora sanget sih Mas. Wah, aku yo keliru terus nak. Lah niku Nadian. Oh, ora cah gunung. Waton sarwi lan menika cengkok pring surat Mas Kakanda. Besok Cara cengkok pring surat Nadian Waton nggih pancen nggih. Wadon termasuk waton wis. Nadian wadon. Jenengan kok waton iki? Waton bae ngoten napa pripun nggih? Waton apa wadon Mas? Nggih waton-waton iki mawon. Pokoke watone wadon. rabimu sesuk Bagong dijak ora? Bagong mboten sah dijak. Bagong wayang kulit. Oh, sik. Yo memang wayang kulit ki malah luwih murah. Tuku sepisan dienggo selawase. Betul. Nggih, siap. Kula mboten derek. Nah, kula mboten derek berarti mboten kondangan Jenengan kene kula ki buah mawon mboten sah Bagong. Oh, mekaten. Buah. Pokoke sing ngerjani dalange sewengi tak kon sabetan terus. Oh, siap. Nah, ning karek kapan rabimu urung cetha dadi. Oh, sedelok engkas iki, Mas. Amin, nggih. Monggo Pak Denduwer. Genomane banyu. Sik, aku ngerti iki. Obong ora Banyu ciu iki mesti. Astagfirullah. Lah sing bener napa? Astagfirullah. Sing bener napa? Golek samgong kok wis samgong golek Nek upama basa Jawa rada basa Indonesia Mas. Minumannya air Ciu. air. Jadi orang tua. Lah ciu ki bening ora? Ciu ki bening apa ora? Apa aku salah? Sing kok ombe iki kok budak. Kae. Apa? Kowe ngombe ciu iki kok budak ora bening. Tak campuri. Nah, Campurannya ora apa? ora mesti bening kan? KTI. Cung yang campur KTI, nek ora goyang duwite Bali. Ayo, arek apa? Ya. Ini berarti padha kipli Bang Jewawut. Napa niku napa? Nggih. Menyangkali ngubah jembangan. Nggih. Jagong mulih dhisik. Apa kuwi? Demek bokong keliru teman-teman. Ya Pak, kaya Jumati ta. Niki dagelan mboten pedhot nggih. Nggih. Astagfirullah. Seneng aku to. Nggih, pripun? Dadi momen terbaik iki iso ketemu kowe barang iki seneng. Lah mula sesuk nyambat. Ora Ketemu. aku versi nyambat ngono iki bagi saya sangat tidak relevan ya. Walah. Anu Gong Mas Dres niki ngeten. Pancen Bagong iki kula promosike teng Dusun Lembuyan. Weh, niki pancen tak keluar-keluarke. Kaya Monggo motor iki. padha nanggap Bagong to pupung jehurip ngoten kula. Kula ngoten pancen tak keluar-keluarke. Matur nuwun kudune Gong wis dipromosekke kok. Ora kok tembung mburi kok pupung cewek. Lho, promosi lho, Mas. Kan jur cepet lek nangkep. Ayo, Mas. Masalah urip kalimat iku ora kok nyawane Mas. Apa sing digegemong mati? Ayo manut sing gegem. Lah mula jenengan aja prun digegem. Oh nggih. Lah mati. Kulo mboten digegem. Diapake? Dilus. Ngoten. Oh Parno tekan idu barang. Ya, lanjut.